Wah khususon masyarakat Gunung Gangsir melalui kepala desa so masyarakat Estonia di Paringono tetap aman damai rumah tangga di Paringono kedamaian ketentraman rezeki ini lancar barokah panjenengan nesteng Samirabo sami di rezeki ini lancar barokah hasil maksud Amin. pembelian tanah menikah hingga lunas alfa Alhamdulillah,

Nggene iki ngaos derek kitab Durratun Nasihin halaman 16 diwaos sing gak dak kitabe kula mboten kurni lho nggih polane kula dodona kurni Durratun Nasihin nomor 16 ditinali Tiang sing mlebu swarga tanpa dihisab bebas gak atek siksa ampunah kira-kira sampean katut apa katut nggih ngoten lho kudu katut Niki enteng sekawan golongan. Nomor setunggal, Al-awwalu, al-alimu, al-ladi, amalabi ilmihi, Wong sing alim, sing ilmuni, dilakoni, Mboten dionenotok, Gak tipidaknototok, Koyok uluan ini mau ngomong tok, Gak katut ini, gak ya. Nomor kali, Wasani al-khaju, al-ladi Bihari amalil fasid Kesewenwes nomor kali wak kaji, wak kaji ini Wak Bu buk kaji Ini ini jangin munggas warga Kadik pun enak nak muni praktek dodol gogolan Nek, layak ngomong itu Landasan Nek ngomongi, hampir praktek ini dodol tegal, dodol tegal Wasalisu sing nomor 3 azhidu alladzi kutila sing nomor 3 tiyang sing mati. Sahid tugas menjadi menjaga keamanan bangsa dan negara. Niki TNI Polri niki. Pengawen abot niki TNI Polri Mulai nang Gusti Allah nek gambi enten kontak senjata mbek teroris ngoten niku kula ndelok gesaken kula ngenten suwarga ya suwarga nek ngono carane ya nopo ya. Ya Allah. Indonesia iki mboten cilik derek mboten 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 ciut. Nun sewu ge. Indonesia iki penduduke penduduke 278 juta koma. Mboten titik iki mangan sego kabeh iki. Nggih. 278 juta koma pinten didelok ten gene uh, handune dhewe-dhewe kene. Niki mangan kabeh niki. Mila kulune wis muni weteng kula niki. Angkat tangan kula pun. Muni weteng walayi pun niki nyambut damel abuh ngeteng kula. Ana menipun nyambut damel ngeten kula niki angkat tangan. Galgara weteng derek pikiran weteng sebab weteng hati peteng sebab weteng, akal peteng sebab weteng. Nggak ngomong. Wajib diturusin sore ya, ngomong-ngomong. Wajib diturusin nanti sore ya, belakrak-belakrak dewe ya, e. Suku ini, suku. Suku ini ini, setunggalewu tiga sekawan dasa Suku. Wajib diturusin ini. Tugasnya TNI Polri ini juga ini. Masalah. suku ini sewu telung atus petang polos suku Jawa, Madura, Arab, Cina, nopo male Sunda, Tengger dan sebagainya perasaan Indonesia ini Jawa tok nah gitu. sewu telung petang polos suku mari ngoten pulau ini gak cilik niki pulau ini niki tujuh belas ribu pulau Wow, boy Indonesia niki. Loh, ini dari agama-nya enam. Bukan kurang, tidak kira-kira. Masalah, agama-nya enam. Loh penduduk saya, tidak. Ini dari suku-nya pun, Sewu Telungatus Petangpulu, Pulau-nya Pitulasewu, Wangero Ngatus Pitumpulu, Walu Juta Komapinten, penduduknya. Ini ini tidak dilemehkan Pancasila, Modar Indonesiane ini. Pun bahan nopo kok lemek Pancasila, nek gak dilemeki Pancasila modar. Pun masyaallah. Nggo modar temen, tn ini dilokno. Mboten nek modar temen, Polri polrine dilokno. Sing jare kecolongan, sing jare begantang beginting. iki ya oh, apa sing Se gak setuju pancasi lho cekel no? ana ngoten nggih maksade modern niki rasional ngoten lho rasional kok sing melok ngoten ya apa wuwone ngoten lho nggih penduduk sak monten sak brek mbon niki TNI Polri nggih boten polane ya TNI Polri polane dikapal mang apaipun ngoten temennya ya ya kerja sama ingat temen mah masa nih pun ingat temen mau ini masyarakat kau derek nomor sekawan warabiu asahiyu Allah di ikhlas atas bukswen pun nomor papat wong loman wong loman lu saya minta do lu gak aja ya no bangin gak lu nikah mbak santapan rohani nggak ambek santapan jasmani nggak ngereng ya pun bon. nomer sekawan tiyang loman contone panjenengan Akhirnya, derek empat golongan iki njuk disidisian oh, biasa mana ki gak gayine apa-apa njuk disik ngoten ya wong oh, metu teko kenduren iki lho sreboten metu disi, padahal embung bareng kok iso metu so disidisian royokan jarene mari ngoten ditakoni mari ngoten sing pertama iki ji Kono njukmu ngasarga dhisik la opo kok njojog warga dhisik. Lho ngaji, sapane wong lunga kaji. Iku mung tanpa dihisap. Kok dikandani sapa niku? Oh, aja nyalip kiaimu kabeh. Takoni maring ngoten nomor kalih. Eh, TNI Polri ini takoni, eh TNI Polri Kau tidak menguasai, kau diisik itu. Kenapa? Kau tidak menjaga keamanan bangsa dan negara dengan mati-mati saja. Oh, kamu diisik itu. Oke. Mari kita nomor empat-empat. Hei, eh, teman-teman. Kau tidak menguasai? Enggak. Akhirnya kamu diisik Jibril. Hei. Sampai ini kamu diisik. Kau tidak menguasai itu. Tidak. Tidak. Sampai ini kamu diisik. Sampai ini kamu diisik. Sampai Kulo niki kari-kari mawon. Samen akan tiang Loman niku mawon pun. Kulo niki sukanambe wong Loman. Lho untung iki yaine duwe izin nek ngondherek masyaallah. Waduh aduh aduh. gara-gara tanah lunas niki wong Loman lho. Lho kulo mboten ndolek bantuan lho darek nggih ngoten mawon. Yo Masjid mari wong Loman. Sekolah madrasah mari wong Loman. Sekolah mari loman. wong Loman, gane wong Loman mboten dados. Ya nek ngoten anu ya iku putusane ya napa? kloter pertama. Dene mangke TNI ne makaji mari ngoten cek bareng Yai Saleh ya nglalah. <laughs> bon. kloter loro, kloter loro sing dhisik wong Loman. Niku kloter pertama wong Loman lintune no kloter nabong? kale masih koter luruh tapi kan kadut ngoten mah nderek nggih masalah lu monggo ditedoyo no sampeyan apa ya opo oh, are mila niki lho wong papat golongan munggah swarga tanpa di khisab ngene termasuk wak kaji TNI Polri nalika menjaga kedamaian Wong loman contone panjenengan sedaya, milo oreng kata mesti. Perasaan ya. Wong jamaah kula niki mulai korak ora sak torike, endo wiritan bareng ngoten masallah. Endo wiritan e endo sing grapatan wirawine niku lho. Mbantu ngoten jakno, niku nggih jamaahku lho Eh meneng ngelang Pak kepak ngumpul nasi mentek ayo ketimbangan <tik> Pun muga panjenengan sedaya Diterami amale didadosaken tiang ahlul Janah bejondo nyo akhirate al Fatihah. Maula ya sallu wasalim ta iman abada ala habib gha قل لي هو الحبيب الذي ترتجى شفاعته لي قل لي من الاهوال مجتهدين بالمصطفى بلغ ما قصيدنا فاغفر لنا ما يا واسع الكرم الفاتحه